Sunai niku ketawise pengganti dhuwur. Kurang muar Sawise lho. anu rasane ning anu ki. Sunai 2 sadurunge Jumatan niku lho. Iya. Tawise niku Kan penggantine. kudune ki 4 rakaat kan dhuwur ki aku ki ngono. Nah, ngono. Nek pas kabeh Jumatan nggih 4 rakaat ora sesat. Ora nyaman anu rasane ning ati lek ra ning anu Wajib iki kudu ngrungokne khotbah iki. Nggih. Kuwi wajib beneran. aku teko mepet critake tak anu le anu sunat. Nggih. Oh, biar Jumat. Sholat sunat sebelum sholat Jumat. Ngono ki umpama surate kerino lah le. Ya ora wong dua rakaat belum. Dua rakaat belum mau anu Ora oleh nggih mboten asal. Jumat kok. Kadang-kadang kula lek dugi mepet nggih namung Jumatan tok. Sunai mboten. Tapi yang ngiter kuwi. Biasane pawane jam 12 lagi jalan. Lek kok main dhewe kan iya trai. Nggih, benten-benten. Jam 12. Lek ono urung jam 12 kurang 5, kurang 2. Benten-benten kuwi. Tujuane Pak mau jam 12 wis 5 sampai. Lek gone moh jam 11 wis. Nggih. Sing oke-oke ya jam 12 sih lho. Jetes kuwi Muhammadiyah ya ngono. Lah anu niku nggon Unida niku gonter kidul kula niku. Heeh. Niku malah rampung dhisik piyambak niku.
kelihatan itu cowok lo yo itu mobilnya kelihatan mobilnya kayak itu sudah selesai itu ntar kemana sudah parkir kok ntar Muri deh. Barang nggih. Minggu Oh, jam jadi minggu. Muri coba baru oleh mana? iya tuh ini di timur tengah ini iya tuh lihat kayak timur tengah ini tuh Ayo. Sami mawon ngalih jabran kan. mama kan pernah bilang 1 kali mama manggil 2 kali mama manggil ping telu ngegas kok aku kudune ning mburi ya nang Oh, kasut tempatnya. Kula nggih nembe pindah mriki. Naik parkir pripun? Bayar kan, Bu? oh udah dhisik ora lagi bro Kan gitu. Lah enten tukang parkir e Bang. ono iki wis lho Dek kene iki gila kene iki Mriki mawon. Iya, nyata. aturan udah kan ono nang aku Bisa. jam berapa ini jam 12 semangat waktunya azan Ayo ganteng, mantan ganteng. ayo udah Ayo. ayo cepet lama nanti Nyawa deh, santai kakak. nang jawab nang jero Iya, sudah ya. siram, Oh. Bun. Oke. Apa? Aku cuma incet gitu. Sama laki-laki. Kok ora metu kono jadi wong. Mboten. Metu ngarep. Nah, jeng sedaya nggih. Kayak nganu kan mruwi kok etan piyambak wau ngene sing setri. Cewek? Salate nggih. Oh, Pojokan niku wau. Lah niku pojokan niku. Pet nek itu lah sing iyup kowe. Apa ngajeng? Betul betul Mbak. Kono kan iyup. Ayo mana sih? Mama panggilin ya, Bu. Nek metu kok kono ya. Panggilan mama kok ora roh. Mbak. Kopi. Nah, kamu minum. Ada kopi pahit. Sholat. Kalau mau surat-surat itu ya banyak. Wong tandur iki nyane ra balik iki bisa. Kuat. Borongan.